Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak ko. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak selenggarake regane nang iki kuwi. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Wah. Dewa do tekan kene ya, Truk. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Truk. Heeh. Ning ngarepe kaya ngomong awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan kene ngundha mono wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundha mono ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku kuwi dienggo dak-dak ning pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng cah ringkih kok. Wis didilat bumbunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap. Ora tak siapke linmas ki arep dotuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Surah Sembrono, minggira, pancen kowe moh perang kowe mundur. Tang ngene karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Iki dewa kok. Ha iya. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh Pak Cari. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora Truk ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, ndereke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo musuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa e? Bathara Yamadipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Nah. Hartaku kok nyatut untune Yamadipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kae. Iki senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma Brahma. Hah? Brahma ora Grama.
Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulan Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula. Ya Petra ndak tampa. Yamadipati bekti kula. Ya Bagong ndak tampa. Ora ngecir. Wajabnya wajabat untukmu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk dawuh wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyanian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulan Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lala garing. Setyaki tinunun waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben Setyaniku garwanira Amen gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Iki ngopo iki ora? Rasa werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggo sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Lho Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan kae lah. Aku butuh ya. Iya, iya. Kene mergani matimu mamajo kula ladeni para penyarian. Jabut nyawa jabutan lawan Wedan Rong ngapa ya muda iki bingung aku Tra mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Darene wong tuwa ki nek mungsuh
basa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Tunjuke sik, tunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem. Ya mau dipati nganti giloro bagus. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nang pun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane nang iki kuwi. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangi ora? Iso. Lho. Iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, adalah, kowe jabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe iki Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Aku nek ngamuk mataku lamur kok. Petruk sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngono ora. Iya, cuman ibarake nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger tiba-tiba terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing ruk mendelepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wedan ora ngono ndadewane aja ora sangep enake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Woi, Gong. Ora bangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nemene bapak wae. Ah, mlayu nek kene ya.
nalika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar piye dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah kowe iki pancen ngengkel saiki ngene nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu coba tak kanting kira-kira kowe cocok ora menapa ngenipun Kakang Ismaya nek Bagong anakku iki diwakili aku kowe seneng ora panjenengan menika guyon aja ngapusi karo atimu nek diwakili Semar kowe gelem ora menawi Kakang Semar ikhlas kula purun mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alasan anakku Bagong Pak, karena nanti Pak sing nukokke semen sapa Pak wis ben niki wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan apa ora gelem iki anakku sing tak tresnani sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owol pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong loro gareng ora sah wis ben Pak wis ben bilanane adikku bapak wae sing lenggah nang omah aku sing dadi ijole karaku ya ning aja truk anakmu cilik-cilik aja wis aku wae aja karo aku sisan wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan kowe iki jane nek aku mati seneng to kok bahagia dengkulmu ora aja nala garing aja petruk ning aku sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong aku kula nala garing aja ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani kowe njaluk apa ingin dados lintunipun Bagong mboten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging lebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan wong siji kok ijole telu iki piye kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben ora suwe-suwe mati gantung ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to ya wis ide ngono lho nek kowe arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas ora iki kudu Bagong kok ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan menika saestu iya nggih kula nderek pukulun nanging ngaten kula aturi bidal sak menika sareng kaliyan lampahipun ingkang rayi iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku
katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggane kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya. Anjen setan. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anak aku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegel aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Lah sangangku gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Wis mamring sepi iki monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat, Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar, Gareng, Petruk mbelani aku ning jane minggati aku, minggati masalahku. Wis nek aku ra budidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki, woi Jendeng, kelingan aku. Semar ki duwe kakang, ya kuwi Kakang Tomblok, Togok. Wah, Siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngegawe atonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Blok tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambiyantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya, iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah, Togok, aku rawuh wae. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelekke. Kowe ndak tak colong wae, aku teko tenan wae, buktiku katur ya wae. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kang sabu bandil teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa wilujeng wae, ngaturke bekti ya wae. Ya tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Ndeng bilang lali aku. Slamet, wae bilang. Iku katur ya wae. Tak tampa
Apa Bagong pangestune wong tuwa tampan ana tak gegem dadaku kok cilik terus to. Wah. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, Wah. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, Wah. Yo, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok dawa, Wah. Mbok wis kuwi ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, Pak. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa iki, Pak? Gambarku no. Ae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikan to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene, Pak. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi, Pak. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbok nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponamu kabeh. Ya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa. Aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar ngelekke, Bagong. Aja waton lekep. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan. Jebule tenan piye? Pikulan, Pukulun. pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus Arep boyong karo aku. arep boyong karo kowe. Heeh, dungake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. lho nek ngono kuwi saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wah, Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Utuh iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gumbul muatos kowe iki mbok ya dilereni lho seneng
main ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. Dioge-oge Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe iki dudu kakangne Semar. Ming aku tantrimane Baga suwek. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Udu. Himalaya Himalaya ki ngendi aku ora dong. ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata. Kuwi buta loro. Lorone nggawa gada nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus Kowe saling wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus Kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan di bajul wong itu, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki nek dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Itu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh ora merem siji. Gua arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe kok. Kok meneh ora. Siwa. Ora omong. Ngambet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togok Yoga. siap. Wis ngambet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka.
Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Saliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, toto. Gewis tangane ning bodho. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandiri Dewa Kejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara, ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka. Arep nemoni lelakon apa iki? Apa iki, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ranggaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegak. Wis benengke wae. Ngopo? Aku ngaturake gegeng panuwun ingkang tanpa pepindhan tegak. Padha-padha aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan Toga malah njijiki wis benengke wae. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Wasangku gedhing. Ana. Wong nganggo gedhing Puspawarna barang ngopo? Raden Janaka tedak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewong. Wis jan malah ora karu-karuan. Dadi wong atiku kok Bagong ora ngono kuwi Raden Janaka ora sembrono ora lucu sing tuwaju. Iya Teguh mulai dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyanggok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi malah dadi mumet siraku. Yo melu aku, ayungku tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya wis mangkat. Ana togong. Ora budal. Lha aku kuwi biasa wae. Wong desa dene pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasane Janaka kok edan. Gah ngono kuwi, engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo.
Ayo mangkat ora. Sorang dewang kara kengken liam netra pracenang le nanging sukma moksantriya betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aja Kakang Semar. Ana garang Petruk Bagong. Ana garang no Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu mesti kowe padha eling Purwadasina yakin aku ora bakal setan wedhus iki mulane dienggo mengkurep kok teles-teles ndara to iya Kakang Semar kula Den kula ngaturke panuwun nggih Den tiba padha-padha ngaturke bekti nggih Dara nolo garip iya ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi iya dadi ngopo bekti kula kunjuk to iya bener iya dadi ngopo sampean kok nusul melu bising kari dina nek mboten nonton sampean mboten ajeng pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Iki wau banyu degan abang. Kok megagah tak gimbul. Nggih, matur suwun. Sembah nuwun to. Kula wis slamet Kakang Semar. Kula. Suarane ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane ndara kok dadi galur ya, Truk. Oh, enggak kula ngroko kok. Iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten napa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem Kakang. Mboten napa-napa niki dinggo. Bangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun
Kakang Semar. Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bondayuda karo pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Ya anggere jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Wis. Tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru. Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten napa-napa. Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Toyo wis iki kudu ndara iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jariki. Terus sampeyan iso ngalahke Kutulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur, Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit. Mundur rene. Jan piyayi yang bagus sih. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Wae ora ngaturke panuwun malah Janaka dureng-ureng. Ora sopan babar blas. Ora kowe jane kok sandangane sapa ya, Gong? Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togok Kemer. Kakang Togok. Heeh. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah, kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togok. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogok. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kowe wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis gondol. Gondol apa ya? Tepungan loro ndo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasa lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan ning kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune sampeyan jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti nang Ngamarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku nek salin piye ya iki? Nek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya. Sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togok asu ae cangkeme ana. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salen piye? Gek Togok iki mung duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi.